Kontingen Kabupaten Wonosari. Ya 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 ya. Os, lagi, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lak apa? Lak apa? Wonge kurang kok. Wonge kurang lho. Lah kok sekalian aku. Dadi kok ora meru Bang. Kowe nyambi dadi. Ya. Mas, minggu Pak Bang. Mas Miku, iki mati kok Bang. Sing ora kurang ku duwonge. Utekmu sing kurang. Genepi aku, Pak. Genepi aku. Ayo, bintani wongka, ayo. Lah manut. Kok lagu sing mikir sing buri to ya. Nganggo pembuati. Lah apa? Ya.
bentok notok main masa begitu loh ben bubar lampung iki jajane bakul sate apa gandongan anak kerincing sak kilo dibuka kabeh cak terus ki ra ono bawa ra mungkin nek barokah lah ngapa bul gak punya otak ya lu ini bedanya karo belum isi ya. Kok ya awak kok milih sing bodho ya sing gedhe kok jarang milih sing cilik. Ayo. Jari ati. Jari ati. Kok iki jane iki Nang apa kok nganggo kritik barang kuwi piye? Kok iso? Ngono kuwi. Sira lu tak tanding. Kalian. Kenapa beka pindah? Buang-buang. Buat nek wong ki ora seri. Kok yo. Ayo. Salah yo. Terus ke, lanjut ke yo. Ayo. Woi. Asik. Woi. Ae. Besar ke kiri 3 langkah gerak. Terus ya interpres. Bejal ya. Awas, Pak. Mau cari balap pun akan ngapain. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Kaya boleh. Goblok. Begitu salto lu ora kon belet. Ya coba dicontoh. Coba dicontoh. Dine contoh. Oh ya. Contohnya kalau salto berpiye. Nah, ya cobain sampai aku sing ra terima aku. Heeh. Wis tuwek. Ayo. Aku ngene iki wis nyambut gawe to. Berarti oleh mulai iki. Olah boleh. Ayo. Enggak tahu ya kamu dong. Bye.